sing terakhir sing masalah kefiah yang enggak diterima. Apakah boleh witir hanya satu rakaat? Jawabe Imam Syafi'i, na'am, boleh witir hanya satu rakaat. Kados kula piye mbak barisa seringe witir namung sak rakaat. Yo ora ono dase, ora ono gurine sak rakaat fatet. Iku witir sejati, wah witir napa sejati. Wah, mergo ora nganggo telung rakaat yang dua kan masalah kan? Ono nyicil napa? Nyicil napa? Witir. Jadi kalau tak akali Gus kenapa nak witir sitok? Lah aku nganggo witir model piye wae ku ketoke ora sejati, sejati gak? Witir napa sitok? Lha iku Sayyidina Utsman ku sak urip-uripe sahabat terkenal. Niku mboten nate witir luwih kok sitok iki sarok katok. Tapi aja takok sing diwaca Quran khatam lha iku perkara. Dadi sak rakaat tapi diwaca Quran napa khatam. Dadi autaro bi rakaatin khatama fihal Quran. Dadi sak rakaat tapi khatam Quran. Iku sinten Sayyidina sinten Utsman. Alasan Imam Syafi'i Nabi tahu witir nganggo telung rakaat. Cari Imam Syafi'i iku gak mungkin sing witir tetep sing guri sitok. Mergo sing loro tetep salatun mustaqillatun, salat sing sendiri. Mulane mulai saniki sampean nak mulai sholu sunatan minal witir rakaatain jam rahmah wis pokoke salatu jami'ah ya. La haula wala quwata illa billah. Lah kok nak imame usul li sunnata minal witir rakaatain wis muni sak muni-muni mumam wis pokoke aku saiki salat. Karena aneh secara fikih aneh bagaimana mungkin sholat yang sudah disalami gak punya status kan? Sholat saya gantung sholat setelahnya. Lalu gunanya salam menutup itu apa? Masa minta assalamualaikum sementara Agustini masih ada. Wes disalami umpama kowe ngentut ya sholate sah, umpama aurate kebuka ya sah, mergo wis paham ya? Jadi sholat itu ora iso. Jadi mulanya jadi kontroversi. Tapi ya apik bantah-bantahan sholat ya apik, bantah-bantahan barang apik. Jadi mangke bantah-bantahan iki ayu ndi malah perkara kan. Malah mari fitnah. Ya aduh bantah-bantahan perkara napa? Sholat. Jadi ulama iki macam-macam.